Natane kang bawah sami sabyan tunut sakara somanatoso kang bina kakang geradak solis timbali marang aku ajimu kala grendaka kekane dawuh iya kang eneng apa kan kok kaya wong nenggong yen apa kakang kala grendana monggo disi adikku di grendaka lawan grendoro iya eneng apa piye kan manut aku selakon kubur temadyaning pasukan agung Raja Durawati pinanggih marang Ratu Durawati Prabu Kresna. Wis tak andharake niatku ngupadi marang Gunung Raden Janaka. Nyaka bener ujare yen kok pancen Janaka kuwi adine Prabu Kresna Ratu Durawati. Lho, kuwi ra wis kabeh padha ngerti to, Kang. Oh, kowe iki ra tau maca layang kabar kok, Kang. Sababmu adoh pitik sangertiku sing jenenge Raden Janaka karo Sinuwun Prabu Kresna kuwi kaya dene suruh lumah lan kurepe. Dene siji wernane dene pitu gak padha rasane. Oh ngono iya. Terus kepiye kan? Tak andharake ngupadi Raden Janaka bakal digawe tumbahan negarane dhewe. Jebul ing kono ana nesune Wanara Kusika-sika. Banjur nglarak marang aku metu njaba kowe ladawa. Yen ngono iki bakal berkah. Ya kowe, ya. Wis tak sangkani kan. Yen panjenenganku bakal berkah marang wadya saka Durawati aja kuwatir. Lungguh kang penak aku ing sagu mundurake iya kan. Wajibamu wis rampung. Dasari saka negara kan kene iku nggawa bolo pirang-pirang bolo gelas. Welena sawak ora mengko ben bocah-bocah sing mandiri itu. Iya. Wong bodho dihayu kawena asmara mau untuk sing kowe gak kon marang Janaka. Ah iya. Kalau gak Janaka bocah dhewe mati ayo mau sing. Bocah.